Sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat ya tambah sehat. Sing sugih ya tambah sugih. Sing melarat ya tambah sugih. Omane tak tingali wajah jenengan iki wajah wong sugih kabeh. Sugih iman, sugih ati, sugih donya. Amin Allahumma amin. Siang menika kula jenengan lenggah tenggene mriki kepengin pados kesaenan. Leres nggih? Kula nggih ugi hadir tenggene mriki nggih pengin pados kesaenan, pengin golek kaapian. Samenika siang menika kalih panitia acara dalam rangka haflah akhirus sanah. Leres nggih? Haflah akhirus sanah kalian khatmil Quran. Oh, niki wonten khitanan masal. Pondok pesantren Miftahur Rahmah. Kagem ingkang sampun balik tapi dereng dikhitan. Lah kok guyu itu? Lho nggih, maksudnya ingkang sampun balik dereng dikhitan segera dikhitan. Karena kalau tidak dikhitan bersucinya tidak sempurna. Kalau bersucinya tidak sempurna, akhirnya sholat boten sah. Mas Ibal kan. Nyun sewu Bu, jenengan kan pasti kepengin anak-anaknya soleh-solehan. Pengen anaknya apik kabeh. Jenengan apa mboten? Kalau jenengan tahu ada nabi yang doanya tidak pernah ditolak oleh Allah. Dongane mesti diijabah. Mboten nate ditolak, tidak pernah ditolak sama sekali. Setiap ngomong, setiap ngecap doa langsung terijabah. Sinten nabi menika? Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Beliau ini juga terkenal di dalam Al-Quran. Wa idzi batala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa'atammahun. Kenapa doa Nabi Ibrahim selalu diterima oleh Allah dan diijabah oleh Allah? Karena setiap kalimat-kalimat yang diucapkan oleh Allah kepada Nabi Ibrahim, setiap perintah Allah, Nabi Ibrahim tidak pernah berkata tidak. Ratau muniga mesti G. Ora tau muniga mesti ayo, ora tau muniga mesti Nabi Allah Ibrahim alaihissalam minta apa? Nabi Ibrahim minta, ya Allah, jadikan kota Mekah ini kota yang subur dan banyak buah-buahan. Nah, jenengan semerap Bu, dulu kota Mekah itu namanya Bukit Bakkah. Bukit Bakkah itu panas, tandus. Nah, jenengan sakniki ngerasakne panas, niki tenggene mriki mboten tandus. Di sini masih hijau.
hawane je enak, tapi nyentrongnya tekan dukur. Bukit Bakah itu sudah panas, tandus, tidak ada tanaman. Dulu kalau jenengan tahu ada runtutan ibadah umroh namanya sa'i. Tahu sa'i? Kalau tawaf itu mengelilingi Ka'bah, kalau sa'i itu lari-lari kecil antara sofa tenggene mriki sing dereng nate ziarah Mekah Madinah coba angkat tangan. Sing dereng nate mawon. Sing angkat tangan tak dongakno nang berangkat. Amin. Sing gurung tau rono tapi gak angkat tangan tak dongakno. Sing dereng nate mereka coba angkat tangan. Mungkin sing angkat tangan nang berangkat mereka. Jenengan pengen napa pengen banget? Pengen mawon napa pengen banget? Mugi-mugi mulai pengajian dan budal rono kabeh. Amin. Nggih. Budal rono iku budal nang ndi? Kalau jenengan tahu, Nabi Allah Ibrahim itu pernah diperintahkan oleh Allah menaruh putra kesayangannya. Siapa putra Nabi Ibrahim? Ismail. Menaruh putra kesayangannya di Bukit Bakah. Delen anakmu nanggone Bukit Bakah. Bukit Bakah tandus, gak ono tanaman, panas nyengat luar biasa, cara akal mati. Tapi kalian Nabi Ibrahim dilakoni. Tanpa itu pokoknya langsung jawab, nggih. Apa Bu? Nggih. Nyun sewu Bu, kenapa Nabi Allah Ibrahim doanya diterima? Karena setiap perintah Allah selalu dilakukan. Nabi Ibrahim minta Bukit Bakah banyak sekali buah-buahan. Sakniki Bu, nek jenengan semerap Mekah niku buah-buahan melimpah. Buatan semerap sumbernya dari mana? Tapi wakeh sumber luar biasa. Doa Nabi Ibrahim diijabah. Lalu Nabi Ibrahim minta putra-putrinya jadi putra-putri keturunan yang soleh. Kalau jenengan tahu keturunan Nabi Ibrahim tidak ada yang tidak soleh, semuanya soleh. Bahkan Nabi Muhammad itu juga keturunan Nabi Ibrahim. Berkat doanya Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Jenengan juga bisa meniru atau menjiplak amalan Nabi Ibrahim alaihissalam nek kepengen anak-anake solih-solihah cepet diijabah dongane. Pripun dongane? Monggo tumut kula bareng-bareng nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wakina. Lah kula kok mriki serius-serius dadak sebelah kono ono sing mangan. Ya ora apa-apa karo mangan. Monggo temen kula. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Mugi-mugi putra-putri kula jenengan dados putra-putri ingkang saleh-saleh. Berarti Bu, nek kepingin dungane diijabah, kepingin sedaya kepinginane kula jenengan diijabah kali Gusti Allah, caranya diuji napa mawon, diparingi perintah napa mawon, dilakoni kanthi ikhlas. Ngelakoni perintah nebihi larangan, niki koyone nek diomongno kaya gampang. Tapi nek dilakoni gampang-gampang abot. Wong kula jenengan kadang nek diwehi masalah titik wae sambate luar biasa. Dikeki utang akeh iya. Allah. Dikeki anake nakal titik iya. Allah. Dikeki ekonomine rodok seret iya. Allah. Diuji bojone selingkuh. Kula jenengan kadang-kadang sambate luar biasa. Padahal nyono sewu nek ujian iku dilampahi kanthi ikhlas, insyaallah sedaya kepinginan kula jenengan diijabah kalih Gusti Allah. Kula jenengan lagi ndoleke lak kepengin bahagia to nggih. Nggih, kepengine kula jenengan bahagia. Bapak nyambut gawe pengen bahagia. Wong muni giyae lho males. Bapak nyambut gawe pengen bahagia. Ibu masak
pengen anak di sekolah diparingi ilmu agama ya pengen sebagaimana doa yang kita baca fit dunya hasanah wa fil akhirati ning donya bahagia ning akhirat ya bahagia. Wonten ulama asmanipun Syekh Adil Ali bin Ali. Beliau mengatakan bahwa nek kepengen bahagia, nek kepengen uripe tenang, kepengen uripe penak, ora kepikiran apa-apa, cara sing pertama ridho. Napa Bu? Ridho. Napa Bu? Ridho. Nah bahagia ini seret niki regu A nggih tengah regu B iku sing menek-menek regu C. Ancene tradisi kene nek pengajian menek-menek ngono kuwi nggih. Nggih ngiyup to. Nggih, mboten napa-napa. Kunci pertama regu A. Kunci pertama napa? Tak kontan. Tidak. Regu B. Kunci pertama napa? Tepuk tangan untuk regu B. Kunci pertama napa? Hal. Iki kaya wong ngempet ngising itu. Kunci pertama ridho. Ternyata nek kepengen bahagia, kepengen tenang, caranya sing pertama ridho. Wardo bima qasamallahu laka. Ridho kepada setiap keputusan Allah. Jangan sampai jenengan menyalahkan Allah. Mergane napa? Sedaya sing awak dhewe pikirno niki kaya apik, nek monggo Gusti Allah elek ya elek. Padha kaya ngene lho Bu, ana wong wedok kepengin gadah garwa. Nak basa mriki bojo lanang napa? Garwa nggih. Kepengin gadah garwa. Dadi nek teng Surabaya niku nek bojo lanang garwa. Nak bojo wedok kok iso garwi iku lho. Sapa muni garwi iku? Istri. Ana wong wedok pengen duwe bojo lanang. Ya Allah, kula kepengen gadah garwa ganteng, putih, dukur, soleh. Dan Coba muni pret itu. Oh sabar. Ternyata kali Gusti Allah takdire diparingi bojo sing endek, irunge pesek, wajahe mripate kakean belek, disosor bebek. Kepingine sing ganteng putih dukur, tapi kali Gusti Allah dipertemukan dengan jodoh sing ora sesuai dengan kriteria awal. Ngapunten Bu, takdire Gusti Allah ki koyo ya Allah pripun sih wong kula kepengine ya sing ganteng putih dhuwur kok sing dugi kados ngeten. Koyo Doraemon. Ya kula mboten purun ya Allah, saya enggak mau ya Allah. Ngamuk-ngamuk ternyata kali Gusti Allah diparingi sing elek, ternyata wonge kasih sayangi luar biasa. Seneng nyambut gawe, tanggung jawabnya api, ngibadahe api. Ternyata sing ganteng putih dukur wonge males. Kok sok maling iku lho. Kok sok maling iku ya apa ta yu? Males. Kan rajin lawan katae males. Sopo muni maling ku mau. Ternyata sing ganteng putih dukur niki mau malese luar biasa. Kadang-kadang sing kakarepane awak dhewe gak padha karo takdire Gusti Allah niku malah apian takdire Gusti Allah. Dan ini sudah ditetapkan di dalam Al-Qur'an, didukung juga oleh ayat Al-Qur'an, asa an takrahu syai'au wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'au wa huwa syarrul lakum. Bisa jadi kita mencintai sesuatu, awak dhewe ki seneng karo sesuatu, tapi jarane Gusti Allah aja iku elek. Bisa jadi awak dhewe gak seneng banget karo wong iku, tapi jare Gusti Allah iki sing apik gawe awakmu. Berarti nek kepengin bahagia, kunci pertama napa? Ridho. Kula baleni malih, napa Bu? Ridho. Jenengan nitipno anake tenggene pondok pesantren. Ya Allah, anak kula titipne tenggene pondok pesantren kepengine dadi wong apik. Kepengine dadi piantun ingkang sae, dadi wong sing saleh. Ternyata kali Gusti Allah didamel anake jenengan dereng saleh. Perilakune dereng apik, aja disalahne pondoke. Mergo sing dadekno anak apik niku Gusti. Kula jenengan sampun usaha. Ya Allah, kula titip tenggene pondok, anak kula mugi-mugi dados putra-putri ingkang sholih-sholihah. Tapi Bu, nyuwun sewu,
nek lare niki sak nakal-nakale arek nek panggene teng pondok mesti oleh barokah. Kula baleni malih. Sak nakal-nakale arek nek panggene pondok manggene pasti oleh barokah. Nek jenengan semerap bahasa ma'had, semerap nggih? Ma'had, pondok pesantren. Ma'had itu singkatan makanul ahdi, tempat perjanjian antara orang tua dan kiai, antara orang tua dan guru. Jenengan percaya nek lare niki manggen teng pondok pasti oleh barokah. Wonten setunggal cerios. Jadi ini sampun ngantuk napa dereng? Nek ngantuk mungkin sanjang mawon nggih. Nggih kula sampun. Jadi wonten setunggal cerita. Wonten lare, wonten santri mondok. Nakal. Wong tua nek wong tua nih nitipno anake teng ngene kiyaine. Penyakite wong tua sakniki kan kaya ngene, Bu. Nak, nek awakmu pinter engko tak sekolahno nang gone sekolah mahal internasional. Nek awakmu nakal engko tak pondok. Nggih napa mboten? Dadi pondok ki kaya panggen-panggen buaan ngono lho. Tapi kalau dia ditempatkan di pondok pesantren wis pasti oleh barokah. Jadi ana arek, Bu, wonten lare dititipne kalih wong tuane. Yai, kula titip anake kula. Kula kepengin anake kula dadi anak sing apik, anak sing saleh. Pokoke kula terima dadi, Yai. Mergo niki nuwakal teng ngene griya. Kula wis gak kuat, gak mampu. Kula titip teng ngene pondok pesantren mawon. Ternyata mlebet teng ngene pondok pesantren, lare niki mboten kakehan tingkah, gak nakal-nakal ya apa. Berjalan seiring berjalannya waktu, ternyata lare niki punya kenakalan yang unik. Ternyata ketemon lare niki senengane ngintip santri putri. Terus mantur ngoten senengane ngumpulno bantuan hukum disingkat BH. Jadi unik, nakalnya niku unik. Sampai suatu ketika lare niki mau ketemon, sebenarnya basa ketemon nggih. Ketemon itu bukan janjian. Ketemon itu konangan. Apa? Konangan apa konangan? Basa Magelang mriki lak sami kalih kula to nggih. Nek kalih basane kula jenengan paham napa mboten? Sampai suatu ketika pengurus niki ningali lare niki mau konangan, pengurus sowan teng ngene kiai. Assalamualaikum. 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 Kom. Diarani salam kudu jawab kok. Mungkin ana salam dijawab nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nek biasane tradisi cara Surabaya, monggo pinarak rumiyin, monggo. Waalaikumsalam. Pinarak. Monggo. Nunjuk rumiyin. Nah, gak iso buka itu lho. Aja lali ngombene larut tancap kaki. Bahkan yang terjadi setelah disawane, setelah lare niki mau disawane tenggene pengurus niki mau ngomong, Yai, lare niki nakale wis gak karu-karuan Yai. Lare niki niku nakale niku ngeten. Senengane nyolong. Ya kulah pokoknya. Loh, nggih pun Yai, niki pengurus sedaya sampun sepakat bahwa dia dikeluarkan. Yai ini ngomong, pancene Yai niku kan bijak. Nek awakmu ngomong arek iki nakal, aku ya wis ngerti. Ibuke ya ngomong nek arek iki nakal. Tapi nek pancen awakmu wis gak iso, wis kene
Kek aku tak iki tak deleh ning gone dalem. Semerat dalem. Jadi asale tenggene pondok dipindah tenggene dalem. Pancane nek wayah panas koyo ngene iki Bu, nyun sewu. Pancane kadang-kadang kelakuan iki di luar nalar. Saestu lho. Nggih, ana sing gawe payung, ana sing kertas dale kene. Lho mboten napa-napa, monggo jenengan damel. Mosok wadahe semerap paper bag ah, Bu. Paper bag lho dele sirai ngene, Bu. Mboten napa-napa didamel mawon, mboten napa-napa. Lanjut. Damel nutupi sirai. Oh, niku misal jajan ta? Oh, niki mau jenengan misal snack. Wah. Jenengan misal snack. Pantesan kok wajahnya sumringah. Ternyata mantun disowan, kayak ini ngomong wes kene dalan dalem. Akhirnya nopo di dalem. Mantun di dalam dalem, ternyata lare niki ditugasi kali Yai. Wes, awakmu tugase nyiapno sajadahku saben aku kate ngimami. Jadi berarti sebelum Yai ngimami kan wis nyiapno sajadah. Awakmu tugase nyiapno sajadah saben aku ngimami. Tugase nengeri, tahu nengeri? Meniteni nyampe ngaji saka pundi sampean sing nandai. Kok aku kari maca? Wes tugasnya sampean. Terus berlanjut sampai akhir lare niki wau boyong. Ternyata tenggene griya saged gadah pondok santrine wakeh. Tak basa mriki wakeh napa? Kalau kok cegoken ya. Wakeh gelis gede. Ya apa yuyu. Ya nek jenengan ngomong tengene areali terapopo yo arek cilik. Oh iya apa cegoken gelis gede. Nek kula umur selawe ya yuyu. Gelis gede yo apa? Kon balik. Ternyata buka pondok santrine wakeh luar biasa. Ternyata Bu, meskipun sak nakal-nakalnya lare, nek letaknya dia di dalam pondok sudah pasti dapat barokah. Lare niki lho iso buka pondok. Masya Allah, santri ini wakeh. Di barokati nyolong BH. Kan tetap oleh barokah. Cuman kuncinya santri nek kepengin sukses niku nopo manut. Napa Bu? Manut. Napa Bu? Manut kalih gurune. Rono nggih, Rene nggih, selama masih lurus dalam ajaran Islam, tepat kudu manut. Mugi-mugi sing hadir mriki sedaya putra-putrine sholih-sholihah kabeh. Anak-anake apik kabeh, saged ndongakne wong tuane.